anggo ngenaki tiasing tasih ut marake siyaka ing jure Ngapunin jang, ing pancolo nabri.
jenggarang saka guruning kedaton kaya ngrangsang krangsang langit tuh punika warnanira ingkang wonten negari Pantala Radya ing negari Tempala Radya negari Anjaying dawana kuncaring bumi Kemah Ripah Karta Tata Turharjo karana kaprabawan kang sasaning kono tupunika ingkang dejuluk Prabu Drupada ya Prabu Sucitra Anudwari Respati anyaketaken ingkang garwa Kanjeng Ratu Gandawati putra Pembayun Kanjeng Ratu Ara Drupadi Sumawana garwa selir sungkawaning manah karana mendranipun ingkang putra Raden Ayuwara Sri Kandhing kang los saking Praja Marma mangkana pangudas maraning Sri Naranata Prabu Drupada jagat dewa Bathara klumpuk garwa kabeh murgage kene-kene sing ato tak awe sing cedak tak raketake Yayi Gandawati nuning ke manesto kendawa sinuwun Boyoto matur Gandhi Gandhi putraku kowe menyang endi wong ayu ora menso ora midhangke dadya aku mongger Gandhi Gandhi Dewa Bathara Destun temening sun iki ing atasing sun songsong agung nata ing Pancala Radya ananging tetela diwirang-warangake marang putraku Sri Kandhi sing banget tak tresnani tak gadang-gadang nanging malah saiki meguru marang Penemban Durna sapa to Penemban Durna kuwi? Satru bebuyutan mungguing Prabu Drupada. Sri Kandhi wis tak bebolehi, tak kandhani. Nanging saiki malah linggar saka prajuritku kudu piye? Aku kudu piye karo aku Gandawati lan kowe kabeh? Moro gage uruna rembug. Kepareng muncul atur sinuwun. Wonten lepatin atur nyun agung ing pangaksami. Iya kok. Mindranipun Sri Kandhi menika awit kadukanan. Pramila monggo dipun sesuwun kemawon enggal wangsul wonten ing Pancala ngaten lho sinuwun. Kalih sing rubeda ngaten. Ngono. Dah sinuwun. Kesangeten timan menawi paduka menika kenceng dateng putra. Panyunan putra paduka menika panyunan ingkang prayogi sinuwun. Iye sinuwun. Lur-lur saturipun kakang mbok menika. Jerwanita menika kedah ungguling yuda sinuwun Kanjeng Rama. Iye. Pati wonten klentunipun tiyang sepuh meling dateng putra putranipun. Pun kok Kanjeng Rama. Iki malah barung sinang. Barung sinang kedadean. Ingsun nampa nawala
Nawala iku semune ngincim saka jungkung Maradya. Kaya ngene surasane. Suramrata Jayamrata Sun Prawasa Ratu Pancala Nagri. Waduh, aja sira kumalungkung lawan jungkung Maradya. Lamun sira datang ngulung Kedyahayu, Angus Praja Niro Rupoto ikut mateni sining kang goro-goreng bawono kasaput lebu ing akasa munya gumaluduk angge teteri dedet mangerwati ngakak dukur anggraning arga gorone to kagiri-giri
orek bumi perkempito patul mangambak-ambak dan terus walisus kolopinusus bumi bengkah lindu molah tsunami anyapu jagat gai penandang sanggon-nggon leloro sanggon-nggon kebasan esok loro sore mati sore loro esok angemasi samangklo sono tondo-tondo sirping kang goro-goro warase kang padha nandang raga kaperbawan widiling pono kawan catur jas dasar marai meningkatkan imunitas tubuh ini nih gila jogetan ini gila meningkatkan imunitas tubuh ya bener nih aku kijane pengen jogetan yang sing bisa menyembuhkan orang mau meningkatkan menyembuhkan berbagai jenis penyakit ya ta ya apa ya ada jogetan loh bisa menyembuhkan berbagai macam penyakit ana apa wih penyakit keset males enak jogetan dadi ora males dadi ora keset. Oh. Nek engko nek ban joget ya males meneh wong jenenge wong males kok. Dasare wis males. Dasare males. Mula kuwi. Ning ya nek penyakit ki ora usah ditambani mung dipindah wae mari. Enak lho. Penyakit lho. Penyakit kok dipindah iki kok nek ya erosi apa piye? Lara ki ora usah diobati mung dipindah tok mari. Penyakit apa? Lara omah. Lara omah? Lara omah dipindah nang kidul omah kuwi mari. Sik. Lara omah. Dadi lara apa sing ora usah diobati cukup dipindah wae mari. Lara omah dipindah ning kidul omah. Kuwi ora lara. Lha opo? Kuwi iki nggon. Oke. Oh. Ning yana. Apa? Sing jenenge penyakit. Sing jenenge penyakit ki padhang terus eneng. Loh, penyakit kok padang terus nah, kok padang eneng apa apa disenteri kuwi disenteri yo gak disenteri kere iki kae iki ora disenteri ning disenteri ngono apa dere kuwi lara omah karo dulu nek mung ngono wae ana neh apa penyakit sing bentuke iki tipis banget apa tur yo mung sak lembar ngono apa kuwi polio enak lho, penyakit medeni ini gawe kaget ana, apa? Enak. Apa? Aib se, apa? Aib oh, kaget ini mundur mencolot kan ya? Aib aku medeni itu membebayani mula aku sing baku tetap jaga kesehatan protokol kesehatan kudu tetap diterapkan kaya bengiki Nadia untuk pergelaran ketoprak wayang wong lan ketoprak ngerer iki wis digelar. Ning yo penontonnya terbatas. Terbatas menjaga skala protokol kesehatan. Wong meneh bisa digo conto karo pergelaran-pergelaran sing ning jol liyane. Nek RR iki selalu mengedepankan yang namanya sehat. Betul. Oh. Jadi 5M iki kudu diterapkan. 5M, memakai masker, mencuci tangan dengan sabun di area mengalir, menjaga jarak. Menjaga jarak.
menjauhi kerumunan dan mengurangi mobilitas. Mobilitas ki dolan-dolan supaya awake dhewe tetep diparingi kesehatan. Amin. Ngono. Mula bengi iki ki awake dhewe kanugrahan dirawuhi dewa-dewa. Dewa. Wah, sing rawuh iki para dewa. Heeh. Dadi ana Bathara Brahma, Bathara Narada, napa? Ora. Lah sing tegese dewa ki dewa saka Semarang. Terus dewa ka Yogja, ka Purwokerto, malah dewane RRI Solo we ya rawuh rene. Weh, mesti pancen omahe nang kene kok ya. Lho, omahe rak kono nggon balapan. Tegese kuwi le digone pagelaran ki nang RRI Solo. Oh, dewa-dewane RRI Semarang, Purwokerto, para pangarsa RRI. Nek Jogja kuwi Bathara Danang Jaya. Bathara Danang Jaya iki saka Jogja. Wah, yo ampun. Sapa meneh? Nek Solo kan genah Bathari Arlin. Ya ta? Semarang. Semarang kuwi Dewa Naswin apa sapa ngono lho. Nek sing paling kondang, kuwi Purwokerto. Sopo? Bathari Tuk. Bathari apa? Bathari Tuk kok ngawur. Kayak buning ya. Lah kok kondange aku iki mung nek ketemu Mbak Tuk ngono. Dadi Bathari Tuk. Heeh. Jeneng sing paling singkat. Nyanti Mbak Tuk. Ning ya wong sing jenenge jeneng kuwi apa wae kena ning kuwi minangka keselamatan. Keselamatan. Wong jeneng kuwi wong Jawa ngandake jeneng kuwi pusaka saka wong tuwa mbiyen. Asma Kinarya. Asma Kinarya Jawa. Kenapa kok dikarapi Tuk? Eh? Kenapa kok dikarapi Tuk? Wih, wong suwe kok le diarani Tuk. Sak oleh metu Tukin iki lho. Ya ora kuwi. Lah biyen mbok menawa melu mengusake kanca-kanca biyen entuk Tukin. Oh, kula biyen ki nek jenenge asma ki mesti kan yo mengku karep. Nek enek artine kaya ta nggo ka jenenge ngadenan. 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 Laire dina ngat ngedene tenanan. Dina ngat ki dina Minggu. Terus nek tanggoku kuwi bojone jenenge apa kuwi Tukinem. Heeh. Sing kakung asmane Abdul. Anak-anak jenenge Tukidul. Lah nek malah tanggoku kuwi jenenge anake Glece. Glecene peh anak nomor 1, anak nomor 1 jenenge Eko Bajiret. Ya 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 ya. Nomor 1 Eko Bajiret. Eko ki nomor 1. Eko ki nomor 1. Bajiret ki jebul singkatan. Singkatane babaran 1 Maret. Oh, nomor 1 Eko Bajiret. Lah gandeng umur setahun duwe adi meneh. Nomor 2 Pak E Judek dijenengke Dwi Bajindul. Piye singkatan? Singkatan Dwi iki nomor 2. Iki nomor 2, Bajindul ki babaran nomor 1 kesundul. Artine kuwi ya ya ya. Mergane disunduli bapake kesundulan anake ngono. Disundul adine iki ngono kesundulan. Terus sing nomor 3? Nomor 3 jenenge Wisnu. Kok iso kok ratri? Wisnu mergo wis entuke anu. Wis sing anak. Lah ndelalah lahir meneh. Wedok dijenenge Tuti. Sebabe iso Tuti metune mung sithik. Koretan. Koretan. Mergo ragil. Ragil. Ayo sinambi jagongan ya songo wae songo tembang songo ya iki gandengi wulane Desember iki malah kaporo aku krungu kabar ngene lho Kang piye mulai bulan Januari tahun 2022 iki wayang kesenian ketoprak dan sebagainya ngono kuwi kok menawa sida kuwi engko disiarke 4 stasiun. Wah luar biasa. Jadi stasiun RRI, stasiun balapan, stasiun Jebres, stasiun ke stasiun RRI. RRI Semarang, RRI Purwokerto, RRI yang Yogyakarta, dan RRI Surakarta. Lagi 4 stasiun, stasiun Jebres, stasiun Balapan, stasiun Purwosari. Wis sepur. Ayo, dibawani. Ki Gandeng Maret. Desember ta iki. Desember ki hari ibu. Hari ibu kaya bengi ki lakone yo mengangkat perjuangan seorang prajurit wanita. Iya, benar. Nah. Emansipasi wanita itu sudah betul-betul terangkat ning Indonesia. Contone, Indonesia pernah duwe presiden putri. Tahun duwe, heeh. Gubernur putri wis akeh banget. Nah. Menteri putri wis akeh banget. Sopir taksi putri wis ana saiki. Lah iki sing urung ana profesi wong lanang sing dicekel wong wedok siji, apa? Bong supit.
umpama ono aku arep sunat meneh. Oh. Terus engko dikon gandondome men kaya kembang ngono kae. Mas disungkat. Umpama sing nyunat iki putri, sing sunat aku mesti malah opo iki? Petro iki. Ha iya. Kono ning salon sik. Sinebut pah lawan putri. Ya. Seri huning mustika tuban. Nah, bener. Putra Kanjeng Sira lawe. Aku iso aku ya munggon lawe ngono kuwi. Saiki gek ndang. Lah ya iso aku munggon lawe. Duk prangking bojone goro. Pokoke sing buri-buri tok kuwi iso ngebelo. Ngebelo. Kok ngebelo to? Kok ngebelo ki arep arep ditelpon apa piye? Lah piye? Bebelo. Bebelo. Sruning ki omahe ngendi? Hah? Sruning omahe ngendi? Tuban. Lah Tuban arep nyang RR kene ora dibel apa teko kene. Mula ngebelo. Seto. Iki tembang ya ora gawan ya. Wak kekrek tenan kowe iki. Dudu alamat. Bebelo. Wiratmoyo. Tan burung Sri Huning Kukup. Kok blabas? Ya kadang kalau dol ngono kuwi nek suwe. Aja aduk nek mbok doi muni neh. Oh iya, kowe kudu nyedak. Nah, ning cedak. Es. Ayo, ayo. Wah, wis. Sik, suarane tek mbok kekep. Es ben kok ndak muni. Ben. Oh, iya. Dadi kusumaning bangsa. Nah, iki sing buka aku. Iso aku. Mosek to. Iki sik kanggo yo barange arep. Lah aku ora omong ta iki sing buka aku. Loh, rumah sana barang eceran mau piye rumah sana itu. Tegas ini buka apa? Buka jari. Buka tembangnya oh. Sri Huning Mustika Tuban Labuh Tresno Lan Saboyo Pati. Maka, mau lanjut? Iya. Barang aden Wiratmoyo Mistro katange pi
royo nyambut gawe. Mandek sih. Elok tenan. Yo ning senggane kok ora pati cetha iki mo. Piye to? Ayo baleni coba. Halo pres konto baris gotong royong nyambut gawe. Nek sak ngertiku gotong royong. Ora gotong royong. Ngono. Gotong royong bekerja bersama. Baris gotong royong nyambut gawe. Jenenge digarap seragenan. Ya ana meneh lelagon. Pancen komplit kok. Lelagon ana siji kas. Apa? Gek wingi ketoke arep nggo lomba. Lelagon kuwi mau. Heeh. Mars Pancasila. Weh. Mars. Wis sing ngripta ki Ki Untara. Weh. Mas Untara. Heeh. Elok direwangi poso 3 dina 3 bengi nganti kuru. Nganggit lelagon kuwi. Heeh. Kuwi sing jenenge Mas Pak Untara kuwi. Heeh. Nadyan to piyayine iki kuru, kuru sak biting. Heeh. Babi nglinting. Kuwi jenenge yo ngece. Ning yo melas yo. Kok melas? Ketok ora kopen yo awake kuru yo. Pak Untara kuwi sing kuru kuwi drijine. Drijine iki nganti kaya jahe lho. Monggo. Mars Pancasila. Siap. Landasan iki el Pancasila. Masukan siap. Baris. Jalan di tempat. Grup. Satu tekadku dalam jiwaku. Hadap kiri maju jalan. Grup. Hormat Bapak Semar. Grup. Ideologi satu. Tegur. Grup. Jaga persatuan dan toleransi. Mencapai cita-cita menyambut asa. Makan dan pembalut untuk lemah kandilan. Fundamental Pancasila. Hey, hey, hey. Jalan. Ritung. Ih, lah baju. Wes. Nek barisan kaya ngene iki ya ora penak sinawak. Iya. Rada mundur. Sakmene iki sing kuru dhewe aku kok iki malah mundur. Wes batas ono kene to, Le. Teluk. Dari kan mundur. Maksudnya mundur kue rono. Kue rono. Protokol kesehatan dicake. Ojo lali kok. Ojo lo pede petak. Ono. Petro ono. Protokolnya sini. Kau gini. Beranan kabeh mudah. Lu siki bapak ikon ngopo. Lu sampean jare protokol aku kan jogo. Eh kan protokol dijogo isan. Jogo jarak iki ora perlu adoh kaya ngono. Omar gawe kalangan adu jago piye? Pak. Kok bapak iso ngendika jogo jarak aku ora nandur wit jarak ya, Pak? Walah, apa meneh? Aku wingi malah diseneni Pak RT. Lah ngopo? Sebabe?